Kula balene ke awal, banyak manusia mencari kaya ning ora weruh nggonane sugih. Cakae penak ndelok ditemokno wong sugih, mbok gawene lancar. Pikiranmu sudah mulai terkontaminasi dengan sesuatu di luar dirimu itu sendiri. Kowe ra iso dadi dirimu sendiri, bahkan dirimu ingin jadi orang lain yang ada di sebelahmu, yang ada di sampingmu. Uripmu tambah susah nih. Ini kehidupan. Kowe ra kena dadi wong liya. Kon dadi awakmu dhewe, kon dadi jejermu dhewe, kon dadi pribadimu dhewe sesuai penciptaanmu sebagai seorang hamba. Justru berlomba-lombalah menjadi dirimu sendiri tanpa ingin menjadi orang lain. Ing dalam urusan Engko sampeyan amati. Sakniki niku angel rak karuan urip. Maka kenapa saya bilang menerima hati, rasa ayeme hati, sebab dengan berbeda-beda keadaan dan kondisi, kowe tetap ngompo, najan abot lho rasane. Inilah langkah-langkah pijakan-pijakan awal yang menjadikan dirimu bakal nemu sugih. Saya pastikan. Nek wong kan mboten ngoten. Awakku keseling mending istirahat ra usah ngaji, kesok go golek pangan lah iso memenuhi budget yang saya cari di dalam ekonomi. Sampeyan delok urip pol mati nek bakal iso tenang. Sampeyan ngeling. Hadirin rahimakumullah, alhamdulillah kesempatan malam hari ini kita tesik diparingi banyak nikmat dari Allah, walaupun kita tidak sadar, kurang sadar. Moga-moga nikmat tersebut menjadi tambahipun rasa syukur kita hingga memunculkan aktivitas-aktivitas yang lebih baik dari hari yang kemarin. Salawat salam katur kunjuk wonten ngarsa dalem junjungan kita Nabi Agung Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Dengan bersolawat mugi tansah pinaringan keberkahan kehidupan hingga selalu dapat dan bisa nderekaken beliau Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Banyak hal dalam hidup yang saat kemarin sampai detik hari ini kula jenengan ora sadar-sadar, ora ngerti-ngerti, ora faham-faham, sampai ora pernah weruh. Pertama, hal yang kurang kita fahami, bahkan menterlenakan kita dari kesejatian makna hidup, adalah pencariane awake dhewe perkara golek sugih. Kabeh wong niku ora ana sing ora pengen sugih. Neng manusia-manusia yang mencari kaya dengan menghabiskan waktu yang dipenuhi dengan kemaksimalan tenagane akale, para pengen sugih iki ndudohno ling goblok. Sampai menginjak umur kesekian per harine, per jame, per bulane ngamale kurang terus. Ngamal apike kurang. Perkara dinde disok dikebaki mbek niat mbek perkara golek-golek pengen. Wong sak ngalam donya sama. Padahal sugih niku sangat simpel, sangat mudah. Sing angel tuh nglakoni. Dan itu pasti sugih. Orang yang insyaallah niki agama. Nek cara wali-wali talabnal ghina fil mal fa idzan huwa fil qanaah.
Aku mencari kekayaan. Wali-wali sama deklarasinya. Aku mencari ingin terpenuhi semua fasilitas hidupku. Neng sampai entek umurku, sampai mongso tuaku, sampai entek tenagaku, aku ora tau nemu jenenge sugih. Niku sing ngendikan wali. Maknanya apa? Beliau mendidik kita untuk weruh nggonane sugih. Ning najan sampean ngaji mbok dibaleni ping 7.000 ora bakal percaya ya ora bakal kok lakoni sebab perkarane abot. Ora mung trimo abot, sak abot-abote. Ning tak dudoi. Juga kita ditunjukkan para wali-wali itu, para pejalan-pejalan sing menuju Allah sing ngerti letake sugih. Fa idzan huwa fil qanaah, ternyata sugih manggone ring rasa nrimo. Duwene duit 5.000 mangan mbek uyah wis nrimo. Besok meneh 10.000 iso mangan mbek iwak nrimo. Bukti tidak keterimaan kita itu golek reko-reko. Kudune mangane karo iki mung perkara mangan. Ketika meningkat ke atas kudune omahku koyo ngene. Ketika berfasilitas untuk bepergian kudune motorku ngene, mobilku ngene. Ini menunjukkan wong goleki sesuatu ning ora bakal nemu sesuatu sing digoleki. Ora mungkin bakal nemu. Sebab panggonane ora ning kono. Panggonan sugih niku manggone ring rasa nrimo. Dan ini akan terbukti. Sama delok gaya hidupe kiai-kiai sing alim tenan. Sing ngerti tenan iki sangat gleh-gleh. Seolah-olah tidak punya keinginan apapun. Sebab wis weruh panggonane sugih. Lah nek awake dhewe ora roh nggonane sugih. Mau sampai wedi, aku ndak begawe sedina ya ora mungkin kuat mangan. Hatta sing muni ngono kiai berarti wong kuwi ora weruh panggonane sugih. Beda rasane ati tentang nderokaken rasa karo gerake fisik kanggo nggayuh perkara sing dingen-ngen niku gerake kudu padha. Nek jomplang salah siji fisikmu sing nemen tapi hatimu mesti kosong. Kowe kudu isuk bar subuh mbok gawe sampai maghrib. Sebab pemahamanmu tanpa ngene iki ora mungkin iso ketemu angen-angenku. Sampeyan delok dhewe ora usah delok wong liya, sampeyan delok sing umurmu wis tuwa-tuwa. Sampai detik hari ini kowe wis tuwa-tuwa anakmu mentas kabeh. Wah, apa kok gelem-geleme nungsal balik golek pakan. Apa anakmu do picek matane? Apa anakmu akale wis kaya kebo? Kok sampai kowe golek pakan dhewe? Niki menunjukkan bahwasannya sampai tua menungso iku picek terus ra weruh panggonane sugih. Niki kecelakaan fatal. Harusnya manusia-manusia itu sudah mempersiapkan diri, membekali diri sebab kemarin wis banyak lupane, banyak laline, banyak tersikta waktu dan tenagane kanggo golek donya sing ora mungkin hasil. Kenapa saya katakan tidak mungkin hasil? Andikan wis hasil, wong tua-tua sing do nungsang jempale enome, tuane mesti do leren. Kenapa saya katakan enggak hasil? Sampai tua tetap nungsang jempale. Ini bukti ketidakkeberhasilan pencarian sugih. Sebab ra weruh panggo sanggonane sugih niku ning rasa nampa, rasa nrimo. Sampai wong kelangan ibadah, kelangan ngaji, kelangan wiridan, kelangan salat sunnah, kelangan nawar wong-wong sing apik niku perkara golek donya. Bukan tidak boleh, aja salah paham. Wah, angen-angenan meneh. Maka keseimbangan hati. Oh sugih nduk rasa nrimo. Fisik tak gunggayuh sebagai batasan bentuk kawula. Wae jam sembayang ya urung sik jam sembayang aku santai wae. Siap aduse, siap wudune, siap qobliyae. Walaupun seolah-olah tidak bisa mencapai pencapaian maksimal, tapi ngrasakno. Sing seolah-olah kowe santai, kaya gapah, kaya ora wong-wong sing bahas ekonomi, kok gawe aturan dhewe kok malah hasil. Sebab kowe berusaha nrimo atimu, go ngimbangi gerak fisikmu. Engko ketemu sugih. Kiai-kiai sepuh niku mbok gawene malah do ngawur.
Mbok gawe kok iso ngebaki wektune kanggo ngaji. Kiai kuno-kuno delok. Padahal per pertemuan ngaji ora ono gaji, enggak ada orang bayar. Kenapa beliau berani seperti itu? Sebab mengkeseimbangkan hati, manggone sugih kuwi ndro ereng rasa trimo. Beliau berusaha untuk memaksimalkan bagaimana mungsuhi awake dhewe, mungsuhi atine dhewe, nukari awake dhewe niki paling berat. Nek nukari wong liya paling penak. Nek kowe nukari awakmu dhewe berat. Awakmu tukarono. Coba fisik mulai renono. Go salat qobliyah, go salat bengi, go zikir, go ngaji. Lerenono awakmu. Awakmu tukarono dhewe. Awak kowe lereno. Ora mungkin wani sebab polone ijik duwe, ijik terngiang-ngiang bahwasannya hasil dunya kudune nungsang. Ya kaya kelakuanmu persis. Iki ora ngomongno sapa-sapa. Kita melihat sesuatu yang terjadi pada diri kita sendiri, ing dalam oleh gayuh pengen sugih, ternyata pol mati ora mungkin hasil, ora mungkin sampai ngene. Saya pastikan, mboten insyaallah. Nek sampean wis bisa beralih sugih manggone ning rasa nrimo, najan ora gampang. Sampeyan seminggu mbok gawe hasil duit kok mung 50.000. Bakul hasil duit mung 20.000 misal. Ngecakno rasa nrimo niki ora anggere wong iso. Nek kajiane, tekstuale, keterangane gampang, ning prakteke dicaki ora gampang. Kancamu wayahe mbangun omah apik-apik, dos ganti mobil ping 3 ping 4 kowe jirak ndi apa pojok motor terus. Nrimo ngeten iki tidak mudah itu. Nek kadang wong urip niku angel. Kowe belajar nampa, lagi belajar mboten kok sakit. Belajar menerima, belajar bagaimana manggonake ati ring rasa apa sing tak tampa dina iki. Aku kudu ngrasa enak. Ning kok gandengamu, wong ning sampingmu, anak-anakmu urung mesti iso krasa kaya rasane barang sing meh kok pasang ning jero atimu. Urung mesti iso. Angele tenan. Jur piye? Inilah kehidupan. Di mana manusia harus berani berperan di wilayahnya masing-masing tanpa merasa ingin seperti yang lain. Awak dhewe kadang keliru. Dadi wong kaya penak. Ditinggali duit wong tuane, ditinggali modal wong tuane. Niku nak mudzubillah pikiranmu. Cah kaya penak adalah ditemokno wong sugih, mbok gawene lancar. Pikiranmu sudah mulai terkontaminasi dengan sesuatu di luar dirimu itu sendiri. Kowe ra iso dadi dirimu sendiri, bahkan dirimu ingin jadi orang lain yang ada di sebelahmu, yang ada di sampingmu. Uripmu tambah susah nih. Ini kehidupan. Kowe ra kena dadi wong liya. Kon dadi awakmu dhewe, kon dadi jejermu dhewe, kon dadi pribadimu dhewe sesuai penciptaanmu sebagai seorang hamba. Justru berlomba-lombalah menjadi dirimu sendiri tanpa ingin menjadi orang lain ing dalam urusan nek ning dalam urusan agama kowe kena ngeblat, iri, bahkan meri dengan keadaan orang lain. Kayak seneng angger setiap waktu ono ngaji iso ngaji, setiap waktu ono kesempatan ibadah iso ibadah. Ini harus, sebab ini support dirimu bisa menjadi dirimu sendiri, sebab untuk subsidi kebagusannya wong liya sing kok meri ini. Tapi nek urusan dunya sampeyan saya edan. Ngono ngarang-ngarang. Nek wong sakniki kepontang-panting gerake. Sebab pengen nututi kancane. Dia make teori orang-orang sekarang. Harusnya penempuan iso untuk hasil sekian kudune duwe modal sekian. Angka penjualannya harus sekian. Bukan tidak boleh, nggonen sebab iki sistem, sebab iki cara untuk manusia berbisnis. Ning aja kuwi terus urip. Nek kuwi sing kok cakno ning bolomu tanpa dandani atimu, nampa apa sing kok caki hari ini, Anda akan berat sebelah ing dalem oleh murid, sebab atimu kudu kok tatani perkara nrimo, akalmu kok gunggayuh nganggo tatanan syariat sing dianjurno agama. Niki sing angel. Lah urip niku guyu ya guyu. Tapi saat Anda harus berpikir sehat,
saat Anda harus bersungguh-sungguh dengan Tuhan, Anda harus posisikan kondisi itu beda. Nek nguyuk-nguyuk, tapi saat Anda serius harus jadi seorang hamba, jadikan dirimu manusia yang serius dan bersungguh-sungguh untuk jadi manusia yang hebat di mata Allah. Urip enak. Lah uripmu ora iso bedakno. Wayah sembahyang ya karo guyon, tegese sak karepmu dhewe, wayah guyon ya mamlo guyon. Ora ana bedane ing dalem olehmu ibadah lan ing dalem olehmu bersosial karo menungso. Seolah-olah Allah itu adalah manusia dan manusia kok bandingno kaya Gusti Allah. Lah ngamu nyembah juraganmu ngluwahi Gusti Allah, ketakutan tentang waktu, tentang istirahatmu jam sekian kok pisoi bosmu. Nerak mangkat 1 minggu sekian kali nanti dikai peringatan. Neng kerak pernah memperlakukan dirimu di mata Allah dengan perilaku seperti dirimu memperlakukan dirimu di mata juragan. Ini kecelakaan fatal ini. Jur maknane koyok-koyok derajat lan keluhurane Gusti Allah ngluwahi derajat lan luhure juraganmu rupa menungso sing tunggale bakal mati, sing manusia itu pun saya pastikan tunggale kere. Kok arani sugih sebab level hitungan ekonomi kue luweh krasa cilik. Karena apa? Dirimu belum bisa menerima karo hasil yang diberikan Gusti. Nek iso nrimo mesti krasa sugih, saya pastikan. Sebab ora duwe pikiran piye-piye. Kene ya Gusti Allah nekdir kabeh menungso beda. Kullum fi kitabim mubin. Semua sudah ada catatan. Sebelum manusia dilahirkan, manusia itu lebih dahulu. Hari kelahiran itu lebih dahulu catatan apa yang akan terjadi sebelum dia lahir. Jadi yang perlu kau waca apa? Bukan hari kelahiran, tapi catatan Tuhan sebelum dirimu dilahirkan. Belajar ini, nguripmu tenang. Aku yang ditakdir mungkin ekonomiku ya sebatasnya ini. Neng orang kok menghentikan semangatku, aku tetap semangat. Neng dipalu Gusti Allah nakdir kondisi ekonomi seperti ini tak lakonane dengan nyaman. Kenyamanan batinmu iki lho nggo ngundang kesugihan. Sing sugih kuwi ora kudu nganggo bondo, sugih ora kudu nganggo rekoso. Iki wong duwe ilmu, iki wong akale waras, iki wong sehat, ini wong ilmiah. Lah awake dhewe kadang sering-sering ngawur wong sing kaya-kaya ilmiah tapi sebetulnya akalnya itu sudah mati. Buktine apa? Atine dipatekno karo rasa ngrang. Sama nang-nang. Wong niku delalah. Wong niku nek ditakdir elek iku delalah. Utawa kowe kepengin ditakdir elek ya delalah. Apa-apa nek ana apik ya ora kudu. Apa-apa nek ana apik ya duwe alasan. Kuwi berarti kowe ora ditakdir, ning kowe takdir awakmu dhewe kelawan takdir elek. Sebab masih punya kesempatan, ada waktu ning dirimu ora gelem nglakoni. Lah iki gini kira sembahyang, awakku kesel. Gini kira ngaji wis lembur 3 dina mbok gawe. Hanya seperti ini diulang-ulang oleh setiap manusia. Tapi tidak pernah ada satupun manusia yang ngomong gini rak gawe. Aku kesel sembahyang sewengi, aku kesel wiridan sewengi. Belum pernah ada. Maknanya apa? Ternyata semua punya otak-otak terbalik termasuk awake dhewe. Lah ngaji kudune sesekali kan ngoten. Nglatih akalmu lah sehat, nglatih indra hatimu lah urip. Tidak hanya tak kei sugesti, kowe nek nglakoni salat sunah ngene iki sok ben ganjar ngono niku mangke gampang. Gampang. Ngoten kok goleki ning mubalek-mubalek ning musala ning masjid karo kiai-kiai muakih niku. Ngaji yang itu banyak turah-turah. Bahkan luwih kaya iku. Pokoke sinten sing wakaf mangke ganjaranipun sampai dugi kuburan. Pirang-pirang ngene. Delok ta wong meh bangun sekolahan, wong meh bangun apa? Ora meneng ngono. Jangan infak ten mriki ini ganjarane sampai tutup kuburan. Padahal di ngono wis ning kono golek duit. Bukan perjuangan ning label yang kemarin ditawarkan leng muni goreng suar ning kono sak kanca-kancane monggo golek duit. Paham ya? Nih kita harus terbuka, ngaji terbuka.
Nggak terima, saya boleh dikomplain, saya boleh diajak debat. Wong nyatane ngono. Niki pripun? Dereng dados yang satu lokal lagi. Engko sampeyan amati. Sakniki niku angel rak karuan urip. Maka kenapa saya bilang menerima hati, rasa ayeme hati, sebab dengan berbeda-beda keadaan dan kondisi, kowe tetap ngompo, najan abot lho rasane. Inilah langkah-langkah pijakan-pijakan awal yang menjadikan dirimu bakal nemu sugih. Saya pastikan. Nek wong kan mboten ngoten. Awakku keseling mending istirahat ra usah ngaji, kesok go golek pangan lah iso memenuhi budget yang saya cari di dalam ekonomi. Sampeyan delok urip pol mati nek bakal iso tenang. Sampeyan ngelik, suwek cangemku. Nek wong sing model ini bisa tenang. Suwek cangkem saya. Saya berani iki agama. Sampeyan duwe keapian kok lereni perkara pertimbanganmu donya. Uripmu nek saged tenang, saya berani potong kaki. Niki mboten main-main. Butuh apa? Wong niku lah nek wis muni fastabiqul khairat niku mengkedepankan arena di mana arena itu seolah-olah kanggo Gusti Allah. Najan donya niku ila aina hamuk. Golek donya iku pertanyaane ngene, mau kemana cita-cita ing dalam oleh golek donya? Kita karo awakmu, paling aku anggar go makani bojomu, paling go dandani omah. Ketika sudah seperti itu berarti niatmu golek donya mung mandek. Iki iso distatusi hurung diangkatno mlayu ring Gusti. Ngajine ngoten, aja akal-akalan. Makane anak bojone nggih ngibadah, aja sik. Nek anak bojomu malah ndadekake dirimu ora gelem ibadah. Diarani ibadah sian. Jujur, ngaji kudu jujur, aja nipu-nipu ngaji. Wong kena diakali. Kan kata bukan ke situ, masih ada tugas di sebalik dirimu golekno nafkah, yakni menggiring warake mereka, menggiring fasilitas sing kok kekno pada mereka rupa pakaian bukan fasilitas untuk dia tahu mau dibawa kemana. Nung wong lanang kudu duwe ngelmu pirang-pirang, ora mung nuruti karepmu duwe fasilitas donya, nuruti karepe bojomu duwe fasilitas donya ning mandek tutuke semono ora. Meneruskan karep fasilitas itu tutuke kok giring niatmu sak fasilitasmu yang kamu pakai dadi sampai ning akhiratmu. Iki wong cerdas. Nek anggere ning donya tok bisa kita saksikan. Sampeyan delok. Bani dunya akillu alhamma fiha. Fama fiha ya'ulu ilal fawat. Banyak manusia yang lupa bahwasannya apa yang dicari itu tidak mungkin semakin banyak. Tapi sesuatu yang dicari, nek lupute dia meninggalkan sesuatu iku, mesti wong kuwi bakal diting. Buktine bondo wong kadang wis nglumpuk puncak jayanya secara bermateri. Wonge inna niki maknane meninggalkan sesuatu yang dicari. Ana kalane sesuatu yang dicari meninggalkan dia. Ana wong sugih ning ora iso ngrasakno. Ora iso pirang-pirang. Ini bukti kebenaran agama. Nek dunya niku ora sejatine tujuan, ning dia jembatan untuk berangkat ke ngarsane Allahur Rahman. Itu yang benar. Niki lho sing perlu kok jenenge awakmu dhewe. Sing perlu kok angen-angen ning awakmu dhewe supaya hidup yang semakin bergulirnya waktu, semakin kesininya waktu, urip niki digawe reka-reka karo menungso sing duwe tujuan urip. Yang punya kekuasaan mengatur dengan kekuasaannya, yang punya kemampuan ngatur dengan kemampuannya. Kowe sing ora ngerti apa-apa kena imbas dan efek dari mereka-mereka sing duwe tujuan. Lah kowe ora ngerti apa-apa, kowe ora ngerti kok iki. Ana wong duwe ati sing kuat, duwe akidah sing kuat niku untuk-untukane kok kajian agama. Lah semua pendidikan itu tidak mungkin terwujud
tidak akan mungkin pernah nempel pada hatimu nek dirimu ora dilatih. Mulane wong urip rekoso niku sebetulnya pelatihan PPKL Gusti Allah sing diajarkan kepada setiap manusia. Kowe kadang ndelok wong kaya ora tau susah, bukan manusia itu gak pernah susah. Dia meneng ing dalem olehe nampa musibah, nampa susah, nampa kesedihan, nampa keterpurukan, akhirnya kelihatan gagah, kelihatan tidak punya beban. Kula nek ndelok guru-guru kula wong alim-alim, sebetulnya bebannya berat, masalah yang ditanggung berat, cara berpikirnya lebih berat. Tapi kenapa beliau nyaman? Beliau santai karena beliau ngerti mapanake hati, reti ndelokake mikir. Wong niku angel ten niku. Jadi tidak mudah hidup itu. Hidup itu suatu hal yang sangat sulit. Ojo kok gawe enteng. Kenapa wong ketok angger grumbyang. Wong ra tinggalmu. Wong tinggalmu ketok mlaku rono guyu, ketok rene guyu tapi hatine selalu urip. Hatine selalu gerak. Artinya selalu berpikir dengan mata hatinya. Walaupun fisiknya gambarnya kayak orang biasa. Mana orang alim-alim itu kayak biasa. Tapi hatinya selalu urip. Artinya selalu hidup. Selalu dapat bicara. Dan ngerti kondisi, ngerti keadaan. Jadi wong temen kalian mboten niku ketok. Temen muring Gusti Allah, temen mulai ibadah. Niku iso kok delok dhewe. Najan kowe ora pernah sadar. Sama delok to. Cah cilik-cilik ngaji utawa awakmu ngaji delok. Niki tak kei mukabala tak kei perbandingan. Kenapa cah sekolah itu harus tet jam 7? Ketika tidak dikenakan sanksi. Kenapa ngaji enggak usah pakai jam, tapi menungsone sak kudune? Ngaji kira-kira ibadah ta mboten? Terus sekolah sing keplok-keplok itu ibadah. Kenapa perbandingannya Anda lebih goblok ketika memperlakukan dirimu budal haji karo mangkatno anakmu budal? Ini kan polo-polo tidak sehat ini namanya. Neng kira weruh sehat akalmu, tapi sing kok justru kebodohanmu. Sampeyan kadang ngamuk anak murung ngadus mes sekolah. Cepet serak kari. Neng kowe nyontoni awakmu Jumatan, nyontoni awakmu ngaji karo anakmu klelat. Apa orang tua yang patut ditiru? Enggak mungkin bisa. Anda kalau pengen punya generasi sing lebih baik dari Anda, ya tidak mungkin. Tanduramu ora pernah seperti itu. Lah ini kalau golekane dhewe. Perjalanan itu tidak perlu Anda menyalahkan orang lain. Ning deloken perjalananmu. Ya lagi ngaji wae aku mangkatku sak karepku dhewe. Apa mungkin harapanku aku akan menelurkan anak-anak sing temen ing dalem oleh mohal wong nandur suket tidak akan pernah mungkin tukul pari, tidak akan pernah mungkin. Wong sing nandur pari kadang kakean suket, apalagi nandur wong suket. Jangan harap, jangan mimpi. Niki mong akal-akal. Bagaimana kita menyehatkan teori akal kita? Bagaimana kita refresh otak kita untuk lebih tahu makna daripada kehidupan? Wong niku semakin dia ngoyak, semakin dia kesel. Ketika dia semakin kesel, ibadahnya mesti tambah pasti nih. Neng orang ngandel. Nah pesen kula jenengan napa mawon istiqomah, aja niru kancamu. Kadang sampean banget akrabe mbek kancamu, bodhomu terus tukul. Sebab kowe niru agenda apa yang dia lakukan, padahal agenda itu sebetulnya jiwa murah duwe lakon iku. Perkara apikmu mbek si A, kowe malih dadi si A tanpa sadar. Nah ning taklim niku ora usah takon wong kae piye, wong kae piye. Sal an qorinihi deloken kon rina wengine kumpulane sapa rak wurunga engko gaya uripe ya kaya cah kuwi. Enggak usah ditanyakan si aku piye wonge, enggak usah. Tapi deloken sapa sing sering-sering dikancani. Kancane wong seneng donya mesti seneng donya. Kancane wong seneng ngaji mesti seneng. Pasti itu. Nah iki maknane kita punya sekat. Kapan berbisnis, kapan berdunia, kapan beribadah, kapan kita memapankan diri untuk nyuwito karo Gusti Allah dengan kesendirian kita, dengan khalwat kita, dengan kesungguhan kita. Itu kapan? Ini anak-anak. Waktu semakin kesini, ini menunjukkan kita semakin kehabisan.
Ketika pola pikir, gaya hidup, sak mata hati tidak kita rubah, maka kita akan kehilangan barang-barang sing istimewa, ngoyak barang sing mesti ilangi. Dunia ini mesti ilang. Sampeyan delok sapa wae, sampeyan sing duwe Pak mati delok Pak Am. Apa yang beliau bawa? Cuwilan tanah itu hanya ditukar sama anak-anaknya, itu dengan harga yang sangat murah. Iku aku nek mati yang rupenono. Itu kan murah. Sampeyan ngerti ta? Kabeh wong tuwa hanya menukar benda sing ning goleki sik direwangi rak sembahyang. Ling goleki sik wani nyekek haram, wani ngapusi wong liya, itu hanya dijolno mbek duit, mbek pemendaan yang sederhana. Gusangu ning kuburan. Iki wis tanah sak omahku iki sing ndelok ya anakku sing iki syaraté matiku pokok. Kena gusangu sampai tutup ke kiamat. Sampai hasr, sampai ba'ath tidak mungkin bisa. Yang bisa apa? Ya ketika kita hidup ini golek dhewe-dhewe. Kok nyagerno anak, golekno anak. Bukan tidak boleh. Nek terlalu banyak untuk anak, berarti Anda jadi lilin yang manfaati untuk anak dan istrimu, tapi Anda sebetulnya terbakar meleleh, hancur tanpa ono gunane. Jangan itu. Urip aja rugi. Nek iso ya manfaati kanggo wong liya, ning pribadimu jangan rugi. Lilin iku manfaati ning awake remuk. Kayak sampai tuwa remuk, sampai ora tau ngibadah, ora duwe tambahan ngaji, ora tau tambahan pengetahuan, ora ngerti jumlah salat. Iku perkara mikir duwe golekno anak putune. Bukan tidak boleh. Anakmu ya tanggung jawabmu. Ning untuk masa yang kesananya masih lama. Hari ini ya hari ini. Besok tak cai besok. Kowe uripmu tenang. Kowe urung. Baru ketok sepi bayanganmu 5 tahun ke depan. Mbok gawe mulai sepi ngono 5 tahun prono neh piye? Lah raimu kok mikir tok kono lapo? Kowe bar mikir ngono mati kowe menang-menang wae. Kesok modar ya menang-menang wae. Anakmu sing kok pikir ya menang-menang wae, mati. Sampeyan ora pernah ngandel be agama masalah. Dan ini pasti terbukti ngono sampeyan mati. Nek semua kalimat ini tidak benar, sampeyan berarti wong bener uripmu. Tapi aku yakin, hakul yakin kalimat ini akan benar, matimu mesti sedih. Saya pastikan. Sebab kowe ayo. Ternyata ganjaran sithik wae. Lakon sithik wis iso dadi ganjaran. Kenapa tak entit-entit ning donya? Sing sebetulnya sing nemu malah anak-anakku sing notabene kadang ono serak kebenaran sembayang wae emoh. Berarti Anda meninggalkan fasilitas kanggo generasimu sing go jembatan maksiat. Iki mereka kusal ngubur. Yo kapiran kok sampean. Angen-angen tenan. Sebelum kedatangan kematian, maka kita perlu berpikir seperti ini. Ini butuh ngaji ini kan ngoten. Ben kene ngerti, ben kene eling, ben ora sampai lali. Kula balene ke awal, banyak manusia mencari kaya ning ora weruh nggonane sugih. Lah panggonane sugih niku sejatine ring rasa nrimo. Nrimo iku tegese ora gelem usaha. Ning kakean usaha iso uga malah kowe ora iso nrimo. Wong kakean usaha iku bentuk ora nrimo. Dadi wong kerja keras ana bentuk semangat, ana bentuk ekspresi saka rasa ora nrimo. Bedanya tipis banget. Wong ngeten iki kula saking semangat. Oh, bisa juga nek dinilai Gusti Allah kowe ora kok semangat ning hirs niku terlalu ambisi. Wah, akhirnya kekeselan rutinamu sing apik keri, rutinamu sing apik leren, rutinamu sing apik ilang. Kula pastikan uripmu ora bakal penak. Najan kowe ngrasa alhamdulillah duitku sing akeh, itu hanya gambar. Ning kesejatian kematianmu tidak akan melihat bahwasannya ini kenikmatan, tapi kowe bakal penyesalan yang Anda temukan. Lembut tenan. Saya itu urip niku lembut halus. Ini lagi kajian-kajian biasa nih. Belum kajian yang lebih ke sana lagi. Ini tentang rasa, tentang bagaimana menungso ngatur jeluane. Selama ini kita ngatur fisik. Kadang ono sing di slogan
Wong niku nek ora sugih digabah wong naudzubillah. Apa meneh kula paling ora seneng, paling jijik ana santri kok kalimate ngoten niku naudzubillah. Wong sakniki niku nek mboten sugih, mboten diajeni wong naudzubillah. Santri kok muni ngono bahayane. Bahaya. Sebab bakal berefek awake diperkosa, awake ditumpes, awake dilekasakno kanggo golek perkara pengen sugih lah diajeni uang. Niatnya saja sudah salah. Sugih ora mesti hasil, niate wis keliru, awake remuk, ngibadah ora kecandak. Rugi kok pirang-pirang. Niki nek mboten wong goblok mboten enten. Nek jenengan niku aja sampai menstatusi dirimu dengan status buruk. Bakal terjadi tenan. Gini kira ngaji, awak kurang penak. Engko bulan depan, minggu depan, hari depan mesti awak murah penak tenan. Bakal dadi wong cilaka. Niki kula ngeten ngamati, tak delok Gusti Allah kok dindek-ndeki karo alasan yang tidak lebih unggul. Padahal ora mungkin ana sing luwih ngungguli Gusti. Nabi niku sing ditinggalno ilmu, ora bondo. Yang nanti ilmu itu membentuk karakter manusia, menanamkan keimanan, menanamkan keyakinan, menanamkan keislaman. Niki diawali saka ilmu. Ning awake dhewe ora iki. Jadi ku bondo. Terus dalil malah maidung ilmu. Kowe ora ngerti rasane wong kere ngene iki. Sing kok omongi ngono ku ya mamlo wong kere. Kere ketemu kere kok bingung kowe. Nek Quran niku sampai nek ngelingno niku megilan. Innama amwalukum wa auladukum niku kan peringatan sing tek bahasanya saja jelas. Tanpa diterangno, diterjemah saja manusia goblok bisa memahami. Sungguh amwal materimu, aulad anak-anakmu, fitnatun. Ini awal pemberangkatan dirimu hancur. Jauh saka Gusti Allah iku perkara urusan bondo ngurusi anak bojo. Bukan tidak boleh, ini warning. Aja sampai bandamu anak bojomu dadi penghalang berangkatmu cedhak ning ngersane Gusti Allah mendapat ridhonya Allah. Aja sampai. Karepe Quran ngoten. Nek dikai kalimat sing mboten usah diterangno. Wis langsung kena difahami. Gusti Allah nek gawe. Sebab barang itu sangat urgent. Nah ternyata kita itu hari ini terbentur fisik remuk, waktu nentek, semua hanya untuk memikirkan amwal lan aulad. Sampai nyampe ngaji motone ra kuat. Iku perkara pengen sugih. Kasunyatane melarat. Mesti melarat. Sebab sampe ra ngerti istirahat kanggo ibadah memang wong goblok. Ning alasan ora ibadah malah duwe. Neng istirahat tak gusah ibadah rak duwe, neng wektu ibadah duwe alasan malah iso. Ini kan goblok. Lagi nek ora anu wiridan rada rasa-rasa, wong barang ra wajib. Sampeyan dadi ra roh papan-papan yang di situ Anda ketika ndelok ning kono frekuensimu ning ngersane Gusti Allah itu tinggi. Anune napa jenenge jaringane. Saat dirimu edan dunya, Anda posisinya itu rendah ino banget. Ora tau senderokno niku. Ning bukan dunya ora penting tak bareng. Ning awakmu wis diguling-guling nang dunya hingga ibadahmu wis kocar-kacir. Ket enom iki wis kocar-kacir kok ibadahmu. Engko delok tuwa-tuwamu. Kowe nek iso nikmati ibadah, tak sungi. Wong nom-nomamu wis kocar-kacir. Tegese apa? Fisikmu wis ora mampu. Matamu wis ora mampu, wektumu wis ora duwe, apa meneh tuwamu ora bakal iso. Muda itu kesempatan fisike masih oke. Waktune iso di sela-sela. Tapi nek tuwa nyelo-nyelone wektu iso ning awake wis rempuyung. Meh maksimal. Wong tua mau maksimal bisa enggak? Mboten mungkin iso. Maksimalno gerak awake wis loyo. Maksimalno wektu mboten saged. Karena beban tua niku macam-macam. Nah wong nek arti ngaji sampai wong tua-tua do ngomong, kira arti ya nduk dadi wong tua. Sok nek dadi wong tua ya ngerti. Ku anggo semilir bengi ra iso turu. Nek wong goblok mung tunak-tunuk. Sampe delok ta. Enggak usah jauh-jauh di rumahmu banyak mungkin. Wong-wong sing bengi wis ra iso turu mung tunak
Ini goblok pembuangan waktu. Wong sing ndeng ilmu mesti rak ketang. Rakaataini mesti tangi turu fatahajjat nafilatal lak asa. Ini wong tinggal wong bodoh yang nguyuh. Nguyuhe angger bekakase diampelno wis gedang kok. Nek ora wis goblok awake najis sisan ora ngibadah. Ora naudzubillah. Lah, maka kita punya kesempatan, punya waktu, golek pengetahuan untuk menata ulang bagaimana kita bisa hidup. Bagaimana saya jadi hamba, saya ngerti menghamba. Wong sakniki niku pirang-pirang bangga nawa, Allah aku sugih, ngaji ra penting. Aku sugih ibadah ra penting. Deloken masa tuanya. Engko diwirangno Gusti Allah. Diwirangno Gusti Allah. Wirang niku ora kok kudu kere. Wirang kok ora kudu konangan maling. Diwirangno ndek sing ngerti dhewe. Meh mati ku ndek wirang. Ya Allah. Wong mati niku sudah ada bayang-bayang kesana. Wis didono. Lagi ngerti niku jenenge kewirangan. Ning wis ra iso ngopo-ngopo. Mulane ana barang sing digetuni ning wis ra iso dibaleni, yakni getun selepas ya laitani nganggo laita. Andekan dulu saya seperti ini. Andaikan dulu aku ngene, andaikan ngene, neng andai selepas kematian ini andai yang sudah tidak ada fungsi dan gunanya lagi. Nah sebelum Anda mengandai, iki awake dhewe di waktu, duwe kesempatan, fisik ijik maksimal, sak kesel-kesel ijik kuat. Kok mung kok entek nang bondo. Wong nyatane ya mamula mengkono kuwi tumpakamu, mamula mengkono kuwi nyekekmu, mamula mengkono kuwi sandangamu, ternyata kowe kere ning nungsang jempale mung isin. Mun sadar goblok. Ngandani kuwi sik angel. Bukan kula gething sakake. Mosok sik pol matimu kere mamula, tapi waktu muntek go golek pangan. Lek pangane ndi ora tau ana buktine. Omahmu mamula teng ketaklek. Ora ana sing pantes kabeh. Ning wektu muntek ora tau ketok, malaikat ning nggon ngaji kuwi ora tau ana. Malaikat ning nggon tahlilan ora ana kuwe. Malaikat ning rotiban ora ana kuwe. Malaikat ning salat sunah ora ana kuwe. Lah kowe rindi saat mati rahmat. Ndok ndi kowe? Ternyata ning blabak. Ternyata ngusungi labur. Ternyata nunggu duit 1.000 2.000. Itulah polo kapan krungu ya. Ngono iku sik waras-waras kok. Apa meneh ngandani kaya guru-gurumu kuwi. Ibu-ibu ingkang kinurmatan wonten majelis menika fa insyaallah sedaya swarga. Halah. Amin tak idoni cangkemmu yo. Wong nirakno guru-gurumu nirakno kiai-kiai kok amin. Kula dongaaken barokah sing diwarahno. Mangke sok mben niku jenengan mlebet swarga sareng kula. Swargane sapa dapurmu? Pede men. Lah kowe wis tuwa-tuwa kok isih gelem kapusan bakul jamu mengono. Hah? Mikir sing sehat. Jenengan aja nyawang barang sing kaya remeh. Kadang iku kualitasnya gede. Jenengan sing ngopo wae wis istiqomah aja ditinggal. Karo kancamu ngantuk, iki bar ngaji aku mulai. Aja kok tiru model kayak gitu. Wis lah dilakoni dhewe, kowe duwe ya prinsip jadi dirimu sendiri, bukan dia. Ngono buktekno. Engko lho kowe kei penak Gusti Allah. Kowe goblok. Gayamu gaya niru wong liya. Ya uripmu ngono kuwi. Mbek belajar to. Aku niat ke omah mau ngopo ya. Sampai tutup lokasi dan selesai acara selesai, niatku tetap utuh ora? Ketika tidak utuh berubah, berarti aku nuntun niatku, giring niatku, ngengon niatku urung iso. Apa meneh ngengon gerakku, saya belum bisa. Padahal ngamal iku sing dingon riyen niku niat. Lagi ora. Kowe kadang kaya wong sekolah. Sekolah terus ngomong anggo bar mata pelajaran pertama ngomulih ya. Ya ngono kuwi kelakuanmu. Kok nek goblok. Lah alasannya ora masuk akal. Bukan saya enggak suka, bukan saya ora boleh. Kowe ora apa-apaku blas. Saya ngomong kayak gini enggak ada tendensi apapun. Blas. Wong kira ngetok beneran sing bener. Lah nek wong niku sing ndelalah kersane Gusti Allah. Muga-muga dikeki lara temenan.
dongaku. Pokoke angger meh wage ngeten iki ndelalah awake lara. Ndelalah. Tapi muga-muga dikeki lara sing temenan. Walaupun itu diawali beralasan. Dungane kula itu selalu buruk. Saya enggak pernah doa baik. Sebab wis dicoba donga apik bendal. Genti saja. Ketika kowe pakai metode Nabi Muhammad sabar, sabar. Rak kanggo 2-3 kali pakai metode Nabi Musa. Tumpes saja. Enak. Nah niki wis muga-muga dikeki lara Gusti Allah sing temenanan. Sebab Gusti Allah go main. Saya punya alasan kenapa saya gelem donga elek, beralasan. Gusti Allah nek go main-main karo menungso saya paling enggak suka. Walaupun wong kuwi ketane biasa, tapi bagi pendapat saya iku main-main mbek Gusti Allah. Karuan sampeyan nek ora doyan ilang. Aja model ngegapah Gusti Allah. Saya paling enggak suka. Dimanapun tempat. Niki bahasa halus, cuman tak omongno nganggo kasar. Halus, lembut. Cara melihat dalamnya itu lembut. Karang atimu wis do mati monggo ora bakal ngerti. Omong aku mau kemana enggak mungkin paham. Ngertimu yang guyu-guyu wong atimu goblok. Nah iku angele wong urip. Kok kira kajian itu adalah sebuah makalah untuk main boten urusan nek Gusti Allah ya nek Gusti Allah, nek karo menungso kowe kena guyon, nek karo Gusti Allah kowe guyon, hati-hati urip. Kesana akan semakin sulit. Dipersulit nek Gusti Allah. Andai kan penak menipu istidraj sing kowe digiring ning lembah di mana lembah iku akan menjerumuskanmu pada suatu hal sing kowe bakal cilok. Niki nek main-main karo Gusti Allah. Bon muga-muga manfaat. Muga-muga berkah untuk kita keluarga. Bismillahil Fatihah. Alhamdulillah. Yang penting yang ada waalaikumsalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.